Lah, gaji UMR ku iki kaya mantan. Loh, kok iso? Mung cukup nggo kelingan, ora nggo ngembangke masa depan. Padahal impianku 2 miliar, bangun omah apik nggo wong tuwa, duwe mobil, duwe usaha dhewe. Tapi ben sasi mung cukup nggo urip, udu kemajuan. Kowe ngerti ra? Nyapa ngipimu kedureng. Mergo saldo rekeningku tipis. Udu ong, mergo pikiranmu isih setelan bertahan, durung setelan berkembang. Maksudmu aku kurang usaha? Dudu kurang, mung kakean 3W. Wedi miwiti, wedi nyoba, wedi gagal. Akhirnya kerjamu mung kanggo aman, ora nggo naik level. Dadi aku kudu resign. Sopo ngomong resign tanpa arah kuwi nekat, dudu berani. Lah terus piye? Unggah no value-mu, skillmu, relasimu. Nek value-mu munggah, bayaranmu bakal melu golek dalan munggah. Oke, tak coba ganti cara mikir. Nah, sugih kuwi efek dudu start. Emang ngomong ngene iki kowe wis sugih? Ya durung. Lah, bedane aku ra nunggu sugih kanggo miwiti mikir gede. Ya wis lah, ayo ning angkringan tapi bayar dhewe-dhewe lho ya. Iya lho, awak dhewe kan isih UMR, nanging ora selawase kudu mikir UMR.